Monggo. Spoti Mas Nur. Wah. Bapak wis goyang-goyang gini-gini ya. Sing di. Kae. Bapak-bapak panitia. Oh, bapak-bapak panitia. Tombol kesel. Iya. Oke, mau wonten pamundutan dari pemuda-pemuda ya. Mintane Wih, apa kuwi? negara angin. Wah, tak kira li nguyuh tadi. Ya. Gimana ya? Sing pamundhut saka iki diaturi sik wong ana bebungan. Oh, di situ. Oke. Aku turun boleh enggak? Iki ana bebungae lho nang iki, Nak. Saka sing nulis nawala iki mau. Apa iki? Saking Pak Podo Budi Santoso. Pak Podo Budi Santoso. Caping gunung ro Sugeng dalu. Sugeng. Saking kula kadang panitia Pak Budi Santoso ngersake caping gunung karo apa siji mau? Caping gunung kadung tresno. Ah, kanthi bebungah redana, bedungake rezekine bar wayangan iki tambah turah-turah. Ingkang pundi riyen? Ditampa kok didum mung sakmene akeh iki rak ya uman to. 2000 rakitang 2000 kaya aku. Ora apa-apa. Ini tanggal 6 ki rakitang. Tondo tresnane. Alah dieling-eling tanggal 6. Wis mari. Kuwi mending tanggal 6 lah nggonku hiburane ra teko. Ya ora apa-apa. Caping gunung sik, ayo. Oh, caping gunung. Kita itu langsung jaipong kowe Mas. Langsung jaipong ben gayeng. Ditarene Pak Budi nganggo bawa apa ora? Ditarene nganggo bawa apa ora, Rek? Ngagem bawa mboten, Pak? Ngagem bawa mboten, Pak? Oh, ngagem bawa. Nganggo bawa ya wis ora perlu gedawa-dawa, ayo. Ayo. Tetep dibawani. Saben bengi. Rodok cepet kere. Ayo. Nyawang konang timbangane turu sore ya Mas Gareng luwih becik nonton wayang iso aku anggere kamu sing koyongan iki rumangsaku wah masalah nyapa to yo jaja iya yen memaceng mung karo janur kuning Suarane Gareng iki wah elok suara Mas. Ayo Mas Gareng. Mas Gareng. Mas Widi. Kembang wae weton. Upama lho kuwi Rek. Apa? Kan kita dengar suara bawa caping gunung kan hampir setiap hari to di lampu. Misale mbok ganti nganggo bahasa Indonesia ngono ya elok apa ora Rek? Ya ora apa-apa. Kembang wae weton balenono Rek. Kembang wae berarti bunga saja itu. Kok itu? Weton kok itu. Begitu apa toh? Weton gunung. Oh asal. Sapa lek muni itumu sapa? Asal. Gunung dari gunung Pacitan ini berarti apa? Snack. Seenek. Gareng, kok snack lho? Ya Pacitan iki ya. Kok le jane. Cemilan. Sama jenangnya wedo.
Jenang ya jenang aja toh ya kok ya pakai dodol. Ayo jenang ki ono macam-macam, Mak. Jenang dodol ya Iya. ono. Jenang gula. Ya anut. Terus apa? Panas. Panas. Hujan katanya jangan mepet jangan kesana maka jangan mendesak tidak wes sing penting bahasa Indonesia Pak. Ya. Panas hutan panas. Hutan panas. Ngono dadi cucak rawa sampean lene ding gitu. Panas hutan ngono dadi panas hutan. Nah dadi hutan panas. Yen ra panas mestine ora hutan. Yen hutan kuwi ora panas hutan ya ora kepenak awake. Kok mulek ki lho? Baulek panas hutan. Iki cara pegang. Lho kan mula aja mulek kae. Panas hujan panas. Berlindung. Topi gunung. Caping aja tuh. Ya caping gunung iki. Ya. Misoa, berarti sarimi. Ya apa? Misoa ki artine apa, Pak? Sarimi ki dhewe misoa dhewe. Ayo misoa ki apa? Kowe tio. Mie instan. Kuwi padha wae sarimi. Lah iki artine misoa ki apa? Oh iya, sarimi. Topi gunung. Aduh kakak. Kutut manggung. Kok tekan kutut manggung? Lah iki, aduh bapak kutut manggung. Bener apa iki? Jaluk ngombe. Nadyan apa? Nadyan ki walaupun perempuan Guru Gotro rusak berarti ya, Reng ya. dan laki-laki. Wah, ya, guru bilangan rusak, guru Gotro rusak. Laki. Lah kok lakine ping akeh men iki lho. Sing laki ki sapa kok? Hah? Goto lagi ya. Minumannya air aki. Gah, Allah minumannya air aki. Minumannya Air bersih. Sampai awet. Dek zaman berjuang bahasa Indonesia. Jadi Dek zaman berjuang ki apa? iya ya, dek zaman berjuang Ketika Ya berjuang. angel nek wis ana lagune angel. Piye lho? ketika berjuang terus keingat anak laki. Oh iya. Laki. Ya, kok nek ketumpuk-tumpuk karepmu ya. Ya ora iki nek umpama kok garingan sih Kon tembangnya aja di Indonesia. Oh umpama iya. garingan. Garingane Dek berarti zaman berjuang. Dadi laki terus malahan kok nduran kok. ketika berjuang terus teringat anak laki. Laki meneh kita. Lah laki metu meneh. Pria ya kena to. Pria nak, pria. Dulu tak susui. Apa ini Itu apa? serai ke bahasa Indonesia wes. Dulu tak susui. Kalau sekarang Tak dugangi. saya kelon. Biasa tenan. Ayo Lagune tapi, puteran Jawa. Ayo langsung Jawa. nganu jaipong gayang Mas. Ya langsung Jaipong, Caping Iya. Gunung. Ya.
Pak Podo. Mangga. Ya lomba-lomba udah deh ngaku ki. Kok meneng napa? Lah ngenteni lagu. Lah menenge lho karo kayane koyo delek-delek ngono lho. Yo ora nama tak irin joget kuwi lho. Yo. Jadi nguyuh kuwi. Ya sik ta ya. Sekar bisa gunung desa kaki raja narangi lan gane padha lara lapar. Caping gunung wis diaturke Pak Caping Podo. gunung sampun. Iki caping gunungnya Sambun. Kadi dises tunggal kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno. Disarep Negara angin durung lho. Negara angin. Heeh. Sapa sing ngarepe negara angin? Negara angin kuwi Mana? Maya. Mbak Vita. Iya. Vita ya Mumpung kenal. isih. Tapi negara angin aku turun boleh? Oke, Boleh. boleh, Jos. Ya. Boleh sekali, Dok. Soalnya aku nek ning dhuwur terus ki aku ra marem aku. Kesel, Iya. yang jelas kesel. Yo. Iya kan yo kalau ning dhuwur kalau ning ngisor kok. Siji karo aku. Ya kalau yo miring bareng ki opo Aku malah. cok nang siseh. Iya. Iki jalukane Sinoman lho iki. Lah iki mudune lewat ndi? Yuk, Hansip. Ya. Hansip. Kok ansip lho? Hansip. Yo, mudun. Ayo mudun. Jangan. Lah. Aman, ini pengamanan iki. Kok lagune hidup penuh. Pak Kadus, monggo. Ini Sinomannya di mana ini? Mbah, jan niku. Oh iya. Niku ancene Pak Kadus lho iki wis. Ayo. Aku rono. Aku nek ilang piye iki? Nah yo, aku sama Renda ilang ya. Yo, Pak Kadus. Yo, iki mikir tekan bara. Oh, iki streaming apa, Mas? Kamar budaya. Tekan ngomong. Kamar yo ono budayane barang. Wah, jan Yo. sip. Ayo Besti. Ayo. Nek sayang awak
Iya, saat temannya negaranya sudah. Pak Kadus, Mbak pilih badhe ngersakaken apa? Oh, mboten. Bapak napa, Pak? Oh, sudah capek. Ibu apa, Ibu? Nah, Apa ya? Apa ya? apa ya? Pak Kadus napa Pak Kadus? Iya. Apa? Dangdut? Apa Jawa? Jawa apa? Napa? Apa? Ditawani sing Ada. Apa, Ibu? Ora iso ngarani kok reng. Judul tembang anyar ki apa? 2 minggu ganti 2 Oh, minggu. kayak mikir. Ya. Aduh. Ini apa dulu apa? Mbak Kakung kenapa, Mbak? Kenapa? Oh, Mas Agus. Oh Mas Agus. Mas Agus Pak Wiro apa ini? Kirang. Kirang apa wirang? Piye no? Piye kuwi? Apa? Lagune apa? Iso. Lagune apa? Kirang. Oh, pirang. Kirang dite, Mas. Tambahi. Oh, kirang ki aku ngerti lagune sing Piye? piye. Piye? Kirang manis. Kirang manis. Tambahi gula. Mangsaku lho. Waduh kuwi. Apa Mas ini kiranya? Hansip. Hansip. Wirang po. Oh, Pak Uci. Apa pirang? Nek pirangi rambute dudu lagu, Mas. Apa sing cetha? Sing cetha lho. Iki selak esuk iki. Salah. Ayo. Mas. Mas Agus. Wah, debat aku. Sarung ono sarung. Nendi. Oh, iki. Iya. Apa jaman saiki yo aja jaketan. Mas Agus lagunya apa Mas Agus? Ya, Agus Cakil monggo. Kirang apa wirang? Oh, sembarang apa? Ya. Oh ya, denok mau. Oke, denok Mas. Denok sik. Ya. Gendut. Denok waduh. Sing piye ta? Denok. Denok Denok sing piye? gandolane. Dudu kuwi. Ya, denok gandulan. Ibu, badhe joget Ibu, monggo Bu. Oh. Denok iki sing sayangku sing ayu dhewe. Kadengaren. Kati ora kok kading arek. Iya, ya. Nah, yuk sip naraning. Yuk. Mas Agus. Goyang dong. Sikat yuk so. Sing tenang. Aja kuwatir. Sayang kuning kowe. Ra iso disetir. Ora bakal luntur. Ora bakal luntur. Sing tenang, Sing tenang. aja kuwatir. Aja kuat. Sayang kuning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal kluntir. Budala ya redane gedene rasa sayangku. Mas Agus Sujaya, terima kasih. Oke. Ora bakal Apa? cukup lautan mancing. Oh ya, egonya wong tua. Ya. Sip. Piye Pak Dalang? Aku nek kene jan kepayon ta Dalang. Kena. Mbak Maya susul. Mbak Maya. Ora bakal
bakal. Ya. Mbak Oke, ya penyanyi loro gorene. Ayo Mbak Maya. Gorene. Sama mic-nya ya. Oke. Golane wong tuwa. Ewang-ewang orang. Aku dari sini aja Mbak Ya. Vita. Oh gitu. Separuh nang kene, separuh nang kono. Ben panggungnya melaku. Tak ceritani Mas Gareng. Iya. Terima kasih lho ning kene ngasih nganu dontlotok duwite. Oke. Saya. Terima kasih ya Pak ya. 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 Nolok gareng. Jam 1 reng. Siap, siap, siap. Dawuh wonten. Engko dibajut nggon saking gara-gara ya reng. Pak Kadus, nggih, Ya. siap. Pungkasane dikai selembar, nggo Nggih. tolak-balak ya reng. Nggih. Supaya orjen muni gamelan muni. Napa, Pak? Jaturi perahu layar sak lembar bae. Nggih. Di pamundhut utawa iguh pamrayoga saka sesepuh. Ya ta? Siap. Mligine bapak-bapak pandeta, bapak-bapak Manggalia lan kasepuhan ana ing Lamuk Kalimanggis, katuran segah menika sasmitaning kuno nek dionceki ya ngentekke wektu ning wis tanggap ing gati ya reng. Kur, Iki perahu tembang layar. Perahu layar ki jero maknane. Kur, ayo kanca-kanca. Diaturi kur Paranggono ya kanca bintang tamu, yoga ya orjene melu muni kabeh. Perahu layar sak lembar bae. Monggo. Pangudi budaya. Sone apa reng ditakoni reng? Abinawa sound system Apa? audio. Abinawa. Abilawa. Abinawa. Nawa lho, Pak. Nawa, pakai N. Abinawa. Ya. Abilawa iki sing gemung. Tak kira nek Adi Bilawa. Nyu, Ya, Abilawa. Abinawa saka Temanggung. Perahu layar nitih baeta kawilujengan. Perahu layar dados. Tan samar pamoring sukma sinukmaya wenah yeng asepi sumimpen pelanging kalebu pambukan ing warana paralen saking liyap layaping luyup pindha pesat kang supena nusupaning rasa